Milo sepuluh berkata manonane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalah la qaula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali sayyidina Muhammad awwal. Mugi katur wonten sependengan para sepuh ini supaya ing Tanjung Poneng pamawas miwalep pitutur. Mereka santo para ulama para kiai ingkang ripun dalu tansah sinayudhan mereka aswase punapa dening katur wonten sependengan para putri kakung sadharu kangos dagina akan wekdal nglonggalaken penggali rawuh ing sasana kota sakuran mali makhluk urus pahargyan unduh mantuk monggo wilku keluarga pamengku grati Bapak Purwanto sarjana pendidikan magister pendidikan ibu
Sunarsi Setyaningsih sarjana pendidikan nyenyok angadani badhe lumadhening tata cara pahargyan tali darmo boyong basuki putra kinasih Bagus Wawan Adhar Nugroho sarjana ekonomi ingkang sampun kalapan Habuja Krama Roro Ayu Wahyun Ningsih sarjana ekonomi putri panjenenganipun Bapak Yatno Ibu Diani ingin saking Dumeh Laladan Sumatera Sutresno Pametri Budaya Tulus sumrambah kadang perdo-mudo ingin sinebadya kelawan kepareng kula sumlatur sumalana mantep wonten samadyaning sasana paringgan nyahak kamardikan nyaruwus kumwantun Bantala Reka njajar hagenera ing Subasita tilaring Kudenegari bobotipun kula pinatah mrandha pamembaning sasana kapitedan Sinaraya monggo minangka widya kalih pahargyan prasajan wonten ing sasana enjang dukap siang kalenggahan margi badhe lumadhening tata cara sinenggit nedya kula waosaken semoga Indonesia perkapatan sadarung sesarengan meminta maring purbane Gusti Ingkang Maha Nasa murid kasebatan sedaya lumadhening tata cara paringgan unduh mantuk ingkang kepareng Bapak Ibu Parwanto sarjana pendidikan magister pendidikan mugi lumampah kanthi sida karya Iwan Pinaka Pangasditana gumajaraken Anbatara Triaksara werdinin Triprakawis mugi kacakup wiwitan tengan engga pungkasan mugi sepet ing tandhingan manggih ing kaliwarna mesti lampah-lampah lumadhening tata cara renewaka ingkang kumulyaarsa kaprawaken badhe lumaratya Sri Kapadia Salimbit saking sasana pamondokan linggih sasana pangratu angacara lumaratipun Sri Kapadia Sloron ingkang mangka arsa tinanggelah linggih panjenengan Ibu Catur Samiyasih dalam Ibu Tri Wahyuni sarjana pendidikan praktek madani sasal warga wonten ing sasana siang kalenggahan tumuli panggiwara lajengaken runutuning tata cara pangandika pasrah panampening Sri Kapardia kepada Salimbit purna lampahing tata cara pangandika pasrah panampening Sri Kapardia temate setara kinarya mamatri adat lebih Jawi ing mampah Sri Kapadia Salimbit nedya kepada aso kaparingan unjukan tirta wening pinijikan ampian ngemami tirta pangrukan purna tata cara putra adat kaboyong pinaran gaing sasana nenengga Bali winangun kinarya kadingaken lumadhening tata cara renewaka badhe bektinipun Sri Kapadia Tempat Salimbit mereka santo Rama dalem Ibu ingkang pinastan tata cara Subasita purna tumapaking tata cara lampahing adicara Subasita angadeni lumadhening tata cara renewaka atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh pendidikan pelengkap sadharung ing winanting pakurmatan ingkang tumuli kalajengaken tata cara kota pakurmatan sumrambah kota keluarga pendidikan pelengkap sadharung ing winanting pakurmatan mekaten lan semanten lampah-lampah lumadhening tata cara wargan unduh mantuk ingkang kepareng minangka saking warga pamenggugati Bapak Ibu Parwanto sarjana pendidikan magister pendidikan bilih tan wonten ewah-ewahan kepareng pinarga kalis kecamatan dumadegan penggalih sinatan amirsanipun napa dene kepareng midhangetaken umuling gili-gili Jawi lumantar Sutresno Pametri Budaya karawetan Udiraras nuhun
kang loyang kaeksi mila prasaksa kang sampun prabdi katon topu sembah nileng ngundang porobo risang morobe ngalap Ibu Catur Samyase Ibu Triwahyuni ingkang mongko badhe hangacarani badhe lemarapipun Sri Kapajo Saring saking Sasongko Pangkaranku mulita dereken jebret saking sasana paling dalan ingkang mongko kinarya memetri Anggadul Biyo Jawi ingkang mambah winangsulan Ibu Catur Samyase Ibu Triwahyuni ingkang mongko minangka duta piniji Caraka ingkang kepartinan badhe ngacara dumarepun Sikaparjo teman salibit saking sasana pangundhukan inggih ing sasana Pangkaranku genya arsa marapan jiwa tempat jane sasana waligan Dunalika kalaling taun 1959 sakajawan bahwa Ibu Utomo mongso kapan tegese mongso kapetedaning nugroho nangko saking kersaning Gusti Kang Badu ingkang tumandung
keluarga panunggu gaji bapak ibu para wangkos sarjana pendidikan magister pendidikan ngururakan ibadah lima buning toto-toro munduh mantuk provinsi dengan mongko kaos keparan pinilih gila kang utama sasuka nyami jemput tukang tinemu karono alut jangkali gila bawah tunggal semi layak agamakono pangundung sikapagya teman salibit ingkang mus keparang nampi wahyu juju saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha mugi tansah sinambahan dayani murakat nugrahane nanggung saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha wahyu tumandu sri kapagya teman salibit ingkang Maha tempat watangi garayu mangun hilangan lumbal primadani bebrayan ingkang satempo lumaksana damya ya Cinondra kemantene kali pindhaling sang pangeran pati Kermus Kemar Sarimbit Pringgarawa Mas kok keparang maksana modya remontara paning dalem jar paning kaloro pindha panggang kurung angreng hali saling sikapagya Kemar Sarimbit prabkai majaring sastra warga Rumah Solo Raharjo, Tarmangi Sarkoro-koro